Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para mematur, sepindah, kementeng yang kagungan dalam Bapak Tawiyarja, Sakularko, Kangkawulo, Tersenani, Sumrambah, meniko anak-anak kulus doyo, sepah, miwa anem, ingkang sonten meniko, dibunuh mimiki kanak teni kang dados, kapilu Bapak Tawiyarja sekalian misi nih Pak. Sumrambah, meniko Bapak Tamu, saking daerah Tangerang, ingkang kawulo Tersenani ugi, dene ing sonten meniko, kawulo nampi, kalang ngatur saking Bapak Tawiyarja, supados makili meniko njababaken kang dados, kapilunipun Bapak Tawiyarja sekalian misi nih Pak. Ing pilih, kata karpatani pun kawula matur dumateng panjenengan boten namung nuwun agung sis samudra pangsami dumateng bapak-bapak sedaya nggih Pak. Nggih menika gantos pinuwun ing sonten menika. Kasinipun bapak kawiyarga damel syukuran wilujengan dengan menika werni kali. Ingkang sebab menika artinipun bapak kawiyarga pasang gedaharan wilujengan sakula masak sari utawi ulam suci kupan pecahkan tani pun sumrambah lakukan. Utami menikah para pendem sakwan tani pun menikah minatot tepi. Gematang poron leluhur. Kang purwakan ini serba sing bangun saja menyuangun. Serba sing ini saja menikis. Luhur yang kang rumah sasi yang utami lalu luhur saking Bapak Adam. Ibu Hawa Kismara Bumi, Nyai Semara Bumi. Sarehing Bapak Tawiyarja ing dinten kala wingi menika mentas sowan